Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah amma ba'du. Pimpinan acara yang kami hormati Al-Mukarram Romo Haji Imam Hambali, Al-Mukarram Gus Fadlullah, Al-Mukarramun para Bapak Kiai, para Alim Sedaya Dimawon, ingkang kita dereaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipunmulyakaken dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak jamaah istighosah, utamine para sesepuh bini sepuh ingkang sangat kula muliakan. Kula ngaturaken alhamdulillahirabbil alamin. Muga-muga istighosah niki diparingi ana istiqomah lan selalu dipun ridani dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang kula muliakan, menawi kula kali panjenengan ngaji beberapa tafsir Al-Qur'an, iki juz awal sampai teko juz sani, artine setunggal juz niku penuh sing dipun terangaken urusan Bani Israel. Niki kula kali panjenengan saged mendhet kesimpulan tur ati-ati. Israel niku asmane Nabi Yakub alaihi salam. Niku kata-kata niku majemuk Isra Laila. Tapi Nabi Yakub alaihi salam menawi dalu mboten nate sare lolono, jarene wong Jawa ngarani lek dalu niku mlampah. Dadi mboten tau sare sami kalih panjenengan sampe kula lak ngoten nggih. Nggih. Ane bengi gak tau sare ya gak tau ngipil. Lah putra wayahe Nabi Yakub alaihi salam sing diarani Bani Israel. Wong ini ku pinter-pinter. Tur ya rewel-rewel. Nah ini namun setengah saking cuplikan kita jenenge tafsir Al-Munir niku masalah cukule ilmu pegorowan gitu kembali Israel, bahkan ribuan tahun. Mulane ngelmu pegorowan niku game saniki niki cara wong nglakoni goroh niku malah nyandu. Pilih goroh tinimbangane gak goroh. Dadi mulane kabaran goroh karo kabaran sing bener tambah suwe niku. Ya tambah akeh sing kabaran goroh niku. Ora dikabarno iya, iya dikabarno ora. Dan iki sing kula bahas namung ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaba'u ma tatlus syayatinu ala mulki Sulaiman. Enten Sulaiman kok mendel mawon. Oh,
Anjane nek didongeng ngene iku mesti terus lenger, lenger ngene. Wa ma kafara Sulaimanu walakin nasyayatin kafaru yu'allimuna nasasihr. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil Harut wa Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatum fala takbur al ayah. Giniku mulai enten ngelmu pegoroan niku teko ngriku. Lah niku kula kali panjenengan nek wis akeh lakon goroh ana pepatah jangan takut karena tidak dihargai orang, tapi takutlah apabila kehilangan harga diri. Kaya iya iya nek ngomong ngono sakara. Nabiullah Sulaiman alaihi salam mboten dipercaya karo wong dielek-elek karo wong niku. Ket mari sedane Nabi Sulaiman alaihi salam bebas songko dicela wong sebab cukule Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapatkan wahyu wattaba'u ma tatlu syayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin asyayatina kafaru yu'allimuna nasasir. Berapa ribu tahun niku Gus ngoten nggih. Berapa ribu tahun niku dan jadi asmane Nabiullah Sulaiman alaihi salam ajur mumur kit sedo pertolongane Allah niku nggih sebab Kanjeng Nabi mendapatkan wahyu niku. Ceritane Nabiullah Sulaiman alaihi salam niki lek ningali ayat bapa hamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma wa sakharna ma Daud al-jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Kehebatane niku luar biasa. Sampai putrane Nabiullah Sulaiman alaihi salam gene ku Nabiullah Daud alaihi salam. Iki kehebatane niku ten swara. Dadi nek lagu-lagu ngoten niku banyu niku mboten purun mlampah. Cara sakniki ngoten upama tasik gesang kenek genolak tsunami. Sampai kenek genolak puting-puting beliung lho ngoten nggih. Lho nggih. Ngene. Dadi nek lagu-lagu niku angin niku mboten purun mlampah. Segara niku mboten purun ombak. Saking pawenake suarane Nabi Daud alaihi salam. Sampai teko sak monten. Iwa semonten lho ngoten. Wong Quran niku khalaqal insana 'allamahul bayan. Kula kali panjenengan nek gelem mendalami ngoten nggih. Makin jelas mandang kahanan dunia niki. Ewa semonten Nabiullah Sulaiman niki kegudo estrine asmane Aminah. Mboten Aminah tapi Aminah. Niki asline anake wong kafir. Bapake mati, putri niki digarwa Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Mestine nggih pun lebih-lebih dari bahagia. Krana Nabiullah Sulaiman alaihi salam bagus-baguse wong kasih sayang nang bojo niku nggih luar biasa. Ningali sing namine Aminah niku rinten dalu niku mula
ditangleti kali Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Apa awakmu kurang bahagia? Boten urusan bahagia. Nih. Gadoke ati kula niki dereng oleh tombo. Sebab kula ditinggal mati kali bapak kula. Boten iso nglepas iling dateng bapak niki. Dadi anger iling kula niku mesti mular ngeten iki. Kula nyuwun tulung napa. Wong mati boten iso bali nang dunya. Mbok ngiya. Sinten sing saged gambar kahanane bapak kula persis kaya bapak kula nalika tasih gesang. Mestine panjenengan saged ngupayakaken. Nabiullah Sulaiman alaihi salam ngutus dateng rajane jin namine jin Ibrit. Ibrit dalem mlebu nang kuburane maratuwa. Maratuwa gambaren persis dedek piateke ya wis apa wujude nalika urip kok ngalam donya. Sak monten jin niku pinter. Kok saniki upama iso kenal ngono ya. Ya dadi wong gendeng mali ya tangane. Mereka kalah kuasa lho ngoten kan. Niku oleh ndamel gambar niku mboten wujud kaya foto tapi langsung dijadikan patung. Jadi patung maratuwane Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Diaturaken napa leres kados ngeten iki jeneng Nabi Sulaiman. Ya ditakokno mrene. Terus namine Aminah niku nggih leres. Atine pun krasa marem, krasa padhang. Cuma mawon malih melangkah dalan. Patung niku didele kamar. Disembah. Ngadan disembah. Mulane wong nyembah patung niku mboten perbuatan yang baru. Niku sangat lama. Kezamane Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Krono lho ngoten. Nabi maksum garwane nyembah patung selama 40 hari. Gusti Allah memberikan peringatan dumateng Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Nggih. Kehebatan ini ku dicoplok karo Gusti Allah. Kehebatan ini ku sangka dene ali-ali. Ali-ali ini ku saking swarga. Isine niku jalut. Lah nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih ali-ali ini Kanjeng Nabi niku teko swarga. Cuma tulisannya sanes jal-jalut Allah Rasul Muhammad. Niku nek maos dugi ngandap Muhammadur Rasulullah. Mantan. Lah. Sami-sami ahli-ahli saking swarga. Jal-jalut niku. Lai Nabiullah Sulaiman alaihi salam melepet datang jeding garwane sing namine Aminah niku ken ngentosi teng jaba kalih dititipi ahli-ahli niku. Aja niki mboten tambah gak karu-karuan. Quran dikai buntele rokok. Jadi niku bareng pun dateng jeding krono peringatan saking Allah
estrine nyembah patung suwene 40 dina mboten dipun sumrapi kalih Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Baru jin setan nyerupa persis Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Jadi wong lengah niku malih dadine kecolongan. Langsung ali-ali niki wau ditedhi kali jin priprayangan. Kene ali-aliku. Nggih. Dimeno. Bareng Nabiullah Sulaiman alaihi salam medal saking jeding. Nggih pun panggling. Sakmonten. Licine setan, licine jin. Jadi estrine niku panggling. Endi ali-aliku? Sampaikan dite Nabi Sulaiman. Nggih sing mendhet ali-ali wau Nabi Sulaiman. Sampai rakyate kabeh niku lho panggling. Kali Nabi Sulaiman alaihi salam. Jin priprayangan nggawa ali-ali jal-jalut nguasai segalanya. Lungguh ngene dampar kencana. Lah nek diarani nabi niku aja cacak kepleset maneh gak tobat to. Wong gak kepleset niku ya tetep tobat. Niku kelakone nabi maksum. Dibae terus Nabiullah Sulaiman alaihi salam lelono. Nyuwun ngapura dumateng Gusti Allah atas kesalahan sing dilampahi. Suwene 40 dino kesempatan setan sing mendo-mendo Nabiullah Sulaiman alaihi salam niki mendem kitab pegoroan dideleh ten kene ngandhape kursine Nabiullah Sulaiman ten kerajaan niku. Bareng kaya ngoten pun cukup 40 dina diterima kali Gusti Allah. Setan jin sing mendem kitab niku lungguh ten kene dampar kencana niku mboten kiat. Miper. Beto ali-aline Nabiullah Sulaiman alaihi salam mboten kiat. Ali-aline iki dibuak ten kene segoro. Ditenggak kali iwak. Nabi Sulaiman alaihi salam mangsal wahyu. Umpama cara Jawa lek goleki ali-alimu awakmu kudu dadi wong nelayan. Jadi keloro-loro. Akhirnya wangsule niku saged ngengengaken ulam sing enten cahayane. Iwak samene kae iki sing siji kok ana cahayane. Bareng iwak niku dibedheti, ali-ali niku ternyata ten kene iwak niku. Kok kira-kira saat ini enten ali-ali ini gue kira udah lumayan. Tambah morat marit rasa di dunia ini gue lagi tenang ini. Tambah morat marit dengan tenang ini. Dan ini gue wangsul Nabiullah Sulaiman alaihissalam kembali. Jumeneng nalendro tapi kecolongan. Ngandape kursi gading ini gue. Penenten pendemane kitab peguruan. Bareng Nabiullah Sulaiman alaihi salam sabun seda setan berlomba-lomba
kitab Pegorowan niku disebar luas no. Awakmu kabeh ngerti tah? Nek Pangeran Sulaiman niku duweni kasekten luar biasa. Ya iki kitabe. Jadi kitab Pegorowan niku disebar luas no. Dan titik terakhir wama unzila alal malakaini bibabila harut wa marut Gusti Allah ngandapaken malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Mikail alaihi salam mendo-mendo dadi menungso ten gene negara Babil sing disebut Harut Marut. Harut Marut niki mboten padha kali Hawam Hawim niku kan enten critane dhewe tapi besok malam 17 mawon dolang mboten ngono. Loh, dadi malaikat Jibril Mikail niku sampai turun tangan lho ngoten lho. Turun tangan. Jadi kekisruan nggo donya kaya ngoten niku malaikat Jibril Mikail alaihi masalam turun tangan. Jadi wa ma yu'allimani min ahadin hatta yakula innama nahnu fitnatun fala takbur. Jadi wong niku di me pepadang gar titik. Awakmu aja salah paham. Iki ngunu berlomba-lomba ni kitab sing ngisi ngelmu pegoroan. Jadi aku yang ngunu. Tak jajaki menungso iki. Akeh endi sing seneng karo ilmu sing hak karo ilmu sing batal, ternyata akeh sing seneng ilmu sing batal. Lah saniki tambah adoh karo Nabi. Mulane barang batal niku kudu muncelak malih, tapi saniki mudune Jibril Mikail niku malih kaya wong muring-muring ngoten niku. Nggih. Puting beliung di tekano, tsunami di tekano. Mulane nek Gus Dur rahmatullah alaih niku ditakoni mengapa banyak tsunami puting beliung, jawabe mesitu ya polah ni mbok nyiroro kidul di kongkon jilbaban gak gelem. Nanti jawabe teko mriku kada. Subhanallah. Dadi ngelmu pegorowan niku kitab pegorowan dibeberno ket sedane Nabiullah Sulaiman alaihi salam niku tertutup sangka dene wattaba'u ma tatrus syayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin asyayatin kafaru yu'allimuna nasa sihir wama unsila alal malakaini bibabila harut wa marut wama yu'allimani min ahadin hatta yakula innama nahnu fitnatun fala takbur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjih sing dadi garis pokok wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidznillah. Mulane kula kali panjenengan nandingi ngelmu pegorowan gak usah gubuh gak ono ngelmu pegorowan iku ditampak nonang menungso iso berhasil nek gak panjene kersane Gusti Allah lho ngoten. Dadi kula kali panjenengan balik siji tok mulane ngawontenaken istighosah kaya ngeten iki memperkuat keimanan kula kali panjenengan senajan usuming ilmu goroh, kata-kata goroh, pekabaran goroh, niki pasti Gusti Allah bakal ngawontenaken becik, ketetik,
Allah ketara kanen. Namung niku ingkang saged kula aturaken. Kirang langkung nyuwun agung ing pangapunten. Al afwa minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.